Mas, Apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Tak sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kowe vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Tak sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kowe vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Buah manggis iwak bekecot. Pancen kue manis tapi wis ra nyokot. Kapal melihat taline kenceng, bukan aku sing gak nyokot tapi kue sing ra ngaceng. Tuku kloso lali ra digawa. Piye kon krasa terah nggonmu onggo? Moto picek diraupi balsem. Gedemu sak cecek jok kakan cangkem. Ora enek ceritane wong lanange kakean cangkem. Wong lanang lho cangkeme sitok. Delok wong wedok cangkeme pira? Mbak, ijlik yuk. Mboten saged masak Lah nyapa ora iso iki? sak menika prei. Lah opo alangan kok prei iki? Sawangen to raiku koyo ngene iki lusel derdiancel wong limo mambengi Mas. Lah mosok kanggo aku ra enek turahan ngono. Ndak kuat Mas. Alah, putih raine tok. Loh, iya Mas, selamat aku ki putih raiku tok. Lah nek sampe putih sak jembut-jembutku lak mbok darani avatar engko aku. Yo malah apik, mundak kerasan dolanan ning kono. Selamat kok raiku tok sing putih yo. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata koyo jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rada dadaku rata kaya jalan tol.
Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Po, manuk emprit ora dijak barang melok-melok. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempel urun kuping. Kowe lo sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Bar Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parah ini. Alah, paling mampu terasi. aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul mitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger e. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumahmu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya Cak. Wong lanangi bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Anak barep lanang prutut. Niki sinten Mbah niki tengere. Wis ana tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Alhamdulillah sayahene mencret kae. Lah basa sing nomor loro lanang meneh ku ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor loro. Iya. Nah wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kok Lah bareng tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah ya kowe iki wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Wis tak ganti. Lah ya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh ngetan. Ya, tuku. Apa? Tuku. Tuh. Dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Tuku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2.000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh tak kapok ngono. Gak oleh ta? Gak oleh 2.000 ya. Oleh Cak. Ini bedas apa gak?
Hah? Pedas apa gak? Bedes Samur. Iku jerapah. Maksudnya iku lho lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Pedas. Iki. Oh, Dede. Ya. Kayak uli. Ya. Kayak uli. Kamu gak didol aja. Hah? Pedamu. Gak aku dodol apa? Kata tak kredit ya. Ngawur aku dodol gak apa? Sampeyan mlaku wong biasa keliling. Lah aku ntumu pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayaan karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Ini Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa Aku ro iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing mlorotne jarekku ndek iki suwangane sapa? Lah ya kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare. Lah ya sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuke nggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi. Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikei bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pama aku ki tenan. Saya kok iso niteni rondo karo prawan karo ora roh. Wong iki takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, ya. Nona. Terus, tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa. Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Wong tuwek kok lek menangi dhewe. Nguneni mantu sak senenge. Kuwi ngopo Ibu demi milih dhewe? Sambet setan ngono piye? Mbokmu kae lho. Nek nguneni aku sak senenge tok ae. Mosok aku delokke ngene iki. Aku ki lho, wong tuane mboke meteng sangang sasi. Nyusoni 2 tahun. 2 tahun jenenge nyeneni anak. Lah wong lagi nyusoni 2 tahun kok. Lah aku ki lho wis nyusoni 16 tahun. Sibo kan nyusoni 2 tahun nenek rasane. Lah kowe 16 tahun sepo. Apa? Terus? Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Oh anakku langsung perucut metu. Lah tenan wi. dalane selak nggo kentenan. Karo pake. Lah pake iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya. Ya ramah itu ya wong mbok menawa bojomu ki wis ra betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggon apa? Ya sadurunge digertak kuwi maneh wis telepon aku. Heeh. Bu. Apa nduk? Apa nduk? Ning jero kene sumpek ya, Bu, ngono. Heeh. Lah terus piye ngono? Wis sumpeke yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu. Engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah nek aku ra betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek ana ndas gundul wirawiri wae ngono. Apa?
kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngidul. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lha iki iso lampu sebab apa padang ini ki. Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebab apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagek tenger-tenger, ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ora iki? Terus ke kurang sekilan nih. Lah sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tengok-tengok ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya enek bathuke? Lho enek rambuté iki yo an. Oh, Dek aku tak nanggonmu ya. Tapi duitku lho mur cukup nggo budal tok. Engko mulai sangono ya. Cewekan modal manuk karo ndok tok. Lah kuwi lho terasa paket, enek doker enek manuk iki ra iso netes. Omong wis mambur. Lah apa rae madang dhewe wis gedhe ndak dikongkon. Lah iki kulino nek ra dieling ning ora madang. Pengatur ngono ki minimal ki yo transfer Nggo dhuwit gambar ungkal kuwi. ngatur. Ora ton transfer, modal-modal apa ngono ya? Modal manuk karo ndok-ndok. Ora nek konoke war dolanan apa, pramerongos ya. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Wis iki to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek tergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg kok. Ngadeg kok tak. Atek do. Iso ngadeg ora kowe do. Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae ngomane dadi. Ah nek karo kae berarti gelem. Geleme lho sapa? Ayo, no. Maksudnya apa? Bener. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Mata. Air, money, and chair ya. Mata niku. Air, money, and chair. Jenenge alim tapi sama-sama kuwi English Dictionary 18++ ta. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola ae to. Urung apa-apa wis maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane.
Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karoan ya ora iso nglewati perapatan. Mbak. Kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba. Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti yae. Jajal kan ketok siji lek wani. Ya ora wani. Iki tak awet-awet to kok netok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ae. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti yae. Jajal kan ketok siji lek wani. Ya ora wani. Iki tak awet-awet to kok netok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Piye, Dek? Ngerti kapak-kapakne adek iki ra iso bersatu lho, Dek. Ora apa-apa, Mas. Tenan kuwi, Dek. Masih ora iso dadi siji. Ora masalah. Kecewa. Masih ora sida dadi bojo. Sing penting awak dhewe wis tau apa? keringetan bareng. Iya. Wis tau adus bareng. Terus tahu apa neh? Wis tau gobyos bareng. Kok kelingan kabeh, Dek? Masuk ora, Mas? Ya enggak masuk, kabeh-kabeh mbok eling-eling ngono ade tahu apa? Enggak suka aku ngono kuwi. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dek. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dek. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan?
Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu ya kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen roh ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Ala yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing delok? Jajal kaya apa? Neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing delok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki? Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Anjok anjene. Anja. Cuacanya adem. Enake nyapa ayo. Adem-adem ya enake ijlik lho. Ayo nyapa enake. Ijlik bakso. Enake bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirane rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enake bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, aku ngomong bakso, ora liya-liyane bakso. Ha. Ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo bikin bakso yuk. Anja. Metune yo bareng, ndesae yo bareng, enake yo bareng, ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu susu ya karatku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Wis ora mas aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parahnya. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parahnya. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso.
Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit napa nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Walah. Soalnya mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek ngono iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene ya ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan ya ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem wae. Moh nek pink aku yo gelem. Aliwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya, Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra iram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh lek. Apa sebabnya berani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sito
sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Kayak iso mlaku. Makane diarani Rodo. kok yo iso pinter lah. Aku mbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiru siji-siji? Lah nek dikempule dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya ya. Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya jane garbu? Nek gak begar gak iso mlebu. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 ora ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bedino mayang kok ya bedino nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya mula aku seprene pet ra nang nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Andeno kae sing tok kek aku tempene kok tanpa kanil. Yo berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepos rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan nang nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 ora ya ora. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbegetak kabeh kono seluruh saraf-sarafmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, tak gantingane. Masaku, wong banting tulang iki maksudnya kerja keras, kerja sing metenteng nganggo otot kawat balung wesi. Ngono ta maksude. Ora kok otot kawat balung rapuh, ora. Iya, sabar to, ojo ngegas wae. Wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dina Mas Dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Nggih geblek lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok? Nggih. Napa? Ora enak
Lah, tempe bengok. Wah, rom tahun jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tahun apa? Ra, aku nek sing kula program tak senengi geblek. Nek tempe aku ra pakai. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Oh, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwe cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa kelar masuk liyane ku lha ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki ya urip. Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Suni wong. Anakku telu, jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh, ning ngesor wit jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing nomor telu, ya, metu ning ngesor wit jeruk. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah, ngisor wit jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metune ning ngisor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metune ning ngisor wit bayem. Lah, jeruk tu. Lah sing nomor 3 metune ning ngisor wit jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Oh. Kok guys? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon ini, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolopku rada kembut-kembut. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya, Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak kereane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir ki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge diurut. Kalau nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya nglunthunge kok arep barang kene. Aku jane pekewuh aku. Anakku asli 6. Wih. Jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1? JPI. Nomor 2? ROPI. Lah nek nyeluk nomor 3? LUPI. Ya nomor 4? 4 PI Reng. Nomor 5 Den. Mau PI. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe
Santai kok kono sing ra duwe ngomong nempiki. Lah kowe iki malah mbok baleni krek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku ki lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep ayangan. Barep ayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Mobil. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Temperatur. Temperatur. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpak yo ora dibayar-bayar. Wong kowe ngedan kowe iki kok numpak ditumpak ra. Sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Apa dadi wong lanang ora peka blas, potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jare api ora nganggo apa-apa. Rumang sama aku wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Pak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno, ku karuan olehku nyiar nang masjid lho piye. Ku tak celokno Pak Wo, ya tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo, ku iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah, ora iso berarti awakmu terus. Kowe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Enak tenan. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke, tiba cecek. Wong yo wis tuwek, matanya jok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang iki? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing pentinge apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotrok. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumangsanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul ah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno
Ngono. Hah? Ku karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Ku tak celok nang Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Ku iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to mak rondo-rondo nom. Ana mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku se akeh, saya sibuk. Bangga ngengkel ae dong ora wis. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kayak keren. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng diurutke. Saka RT 1. 1 to RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang gene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang gene. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi nek ramuane, Mas. Ramuane apa, Celi? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan oh, iki kok. Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digething tangga. Iya wae dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas Saman Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho. Mlumah ki khususe manten wedok lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah pomong murep masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lak isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Alah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Oh, iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis seruh sing wedok mlumah. Terus Masako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Denem sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah we wani apa ora? Aku ngono tatak. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok.
Nggih, gandul-gandul nang kathok. Iya ya. Nggih, beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah itu biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Kita yuk gatel tak kukurnya Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan Mbak. Timbangane rusak ra digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Man. Ini parah ini. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki mung gagas saiki ki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Iso bahasa Inggris to? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris to? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras.
Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku ini ora karo rondo nu megah. Halo, oke rondo. Kendang nyesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Cakno manuk. Padumu pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Kendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ayo aku ki menggagas cah iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok resline ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njeluk diancel. Oh. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mar? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Kiranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih sesik apik ngono. Ping-ping piye ngono-ngono. Apa gak dadi misteri nyapa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjay. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya.
Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Mbak, nyapa tau wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to Kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan atau niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saksian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Caget mau. Oh kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho, ya entuk. Ora entuk. Lho, imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho sampean nesu. Wong wedok yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngegekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekokanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki nguyuh ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok ya wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah ya ben ketok nyeni to. Lah kepyoh kabeh lho. Ya karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangon aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa nyare? Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya, iki gak munafik-munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sementing sehat walafiat ya. Sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak, kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu ginjale arep tak tol tak jeneng tak jero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono.
Dina minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah ya lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono ae. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Rena Arep mbok wae apa? tap lambemu. Anja. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Mas aku kok gelo kok jarang ngilek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glegek. Anja. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit ah. Ani. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to? Urung apa-apa wis maidu, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapatan. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng Sastra iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya.
Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18+ ta. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan porai. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadang lu Membeli sedikit. Nempel. Membayar sedikit. Nyicil. Mencuri sedikit. Utel. Pecah sedikit. Cuel. Makan sedikit. Nitel. Pucuan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gare ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil yo ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayane kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Ya, tak mingi. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Enggak apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika, kau pasti Rika? Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel.